Iki masuk sing mburi ya mbok potong dhewe sisan. Enggak itulah kita potong. Ora sak wulan iki sih. Oh, potongnya kurang sak bulan. Potong kabeh maksudnya gak ngarep tok terus ngarepe mbok rubah dhewe ngono ta? Iya. Tapi paling pikire ngarepe arep mbok wae trap ngono paling. Enggak mau disita langsung. Oh, alah iya ta. Oh, oke iya. Iki. Berarti biasa wingi ku gak ono susunane. Oh. Wis dirombak total iki wis dadi sip pokoke.